Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi mujahidin al-qawlihin amma ba'd. Dumateng sedaya yang hadir jamaah salat Isya lan tarawih dilanjutkan witir dan digunakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dalu niki kula sopan sedaya sampun memasuki puasa yang ke-8 nggih sing murun. Dalu niki monggo ngaos kedap tentang 4 golongan orang yang dirindui surga. Allah Subhanahu wa taala niku zat sing nyiptakno manungsa. Allah Subhanahu wa taala niku zat sing nyiptakno swarga lan neraka. Allah Subhanahu wa taala niku zat sing ndadekaken utawa nyiptakno langit bumi sak isine. Gusti Allah ndadekno swarga lan ndadekno neraka. Neraka lan swarga niku enten panggonane. Tapi kabeh manungsa niku mesti kepengin mlebu swarga. Mboten enten wong ditakoni kepengin mlebu neraka mboten enten. Kabeh manungsa kepengin enak. Mboten enten kepengin soro. Nggih napa nggih? Mugi-mugi mawon ingkang hadir kali niki saged mlebet swarga sedaya amin Allahumma amin. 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 Alhamdulillah jamaah kathah nggih. Muga-muga benjing manten yasin nggih jamaah kathah ngeten niki amin. Amin. Amin Allahumma amin. Amin. Alhamdulillah, muga-muga dikabulkan dening Allah Subhanahu wa taala. Kabeh manungsa kepengin mlebu swarga. Dalam arti setiap manusia tentu merindukan pada yang namanya surga. Tapi agama Islam niku ngajaraken dumateng kula panjenengan sedaya. Tidak hanya kita yang rindu surga, malah surga rindu kepada 4 golongan ini. Siapakah keempat golongan ini? Inilah yang akan kami bicarakan pada pertemuan kali ini dengan harapan mudah-mudahan kita termasuk salah satu di antara keempat golongan ini. Amin. Amin. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Bismillahirrahmanirrahim. Al jannatu mushtaqatun ila arba'ati nafari talil Quran wa hafizil lisan wa mut'imil ji'an wa shaimi fi syahri Ramadan. Swarga niku kangen marang petang golongan. Nomor 1 wong sing seneng maca Quran. Orang yang suka membaca Al-Qur'an. Jadi wong sing seneng maca Quran niku dikangeni swarga. Ping pirang ayat niku bendina. Mbok pirang ayat terserah sampean. Mbok iku 10 ayat, mbok 50 ayat, mbok 100 ayat. Pokoke niku sangat bendina maca Quran. Misalkan kecuali nih dalam keadaan udzur boten asal maca Quran. Tapi ini dalam keadaan suci misalkan bendino maca Quran. Boten dibatasi 100 ayat 200 ayat boten dibatasi. Nek iso niku bendino. Soale amalan sing sampean lakoni rutin senajan titik niku luwih disenengi Gusti Allah tinimbang akeh tapi gak rutin. Sampean sedina maca Quran 10 ayat rutin niku luwih disenengi Gusti Allah tinimbang sampean sekali maca sak juz terus 6 bulan rene gak maca bab 14. Luwih apik sing titik tapi rutin continue istiqomah jare ojo kaya modene sak istiqomah sing penting rutine. Nomor 1 wong sing seneng maca Quran dan kita jadikan Al-Quran sebagai pedoman dalam kehidupan. Kita jadikan Al-Quran sebagai imam dalam kehidupan kita. Ini Quran dari imam otomatis kalau banyak sekali dari makmum. Quran ngarani ke barat kita harus melangkah. Ke timur kata Al-Quran, ke timur kita harus menuju. Ke selatan kata Al-Quran, ke selatan kita harus melangkah. Ke utara kata Al-Quran, ke utara kita harus pergi. Merah kata Al-Quran, merah kita katakan. Putih kata Al-Quran, putih kita bilang. Hijau kata Al-Quran, hijau kita sebarkan. Ini Al-Quran dijadikan sebagai imam dalam kehidupan. Maka siapa yang menjadikan Al-Quran sebagai imam dalam kehidupan, maka Al-Quran akan mendorong
orang tersebut ke dalam surga. Iya, surga dunia, lebih-lebih surga di akhirat nanti. Tapi siapa yang menjadikan Al-Quran sebagai makmum dalam kehidupan, maka Al-Quran akan mendorong orang tersebut ke dalam neraka, baik neraka dunia, lebih-lebih neraka akhirat. Quran ngarani ulon, dheweke ngetan. Quran ngarani ngalor, dheweke melayu ngidul. Jadi jenenge Quran didadekno makmum, dheweke dadi imam. Nomor 1 wong sing seneng maca Quran. Nomor 2 wong sing dirindui surga. Golongan yang dirindui surga adalah orang yang senantiasa menjaga lisannya, jaga cangkem. Lane jare wong Jawa, cangkem niku dicancang ben mingkem. Tegese nek kira-kira sing diomongno ana manfaate luwih apik meneng. Wong meneng ku apik tapi kudu ngerti panggonan. Contohnya nek ngomong sia-sia kono gunane lebih baik diam. Tapi belum berarti, belum tentu wong meneng apik durung karuan. Contohnya apa? Dikek nikmat Gusti Allah dari menengahi. Iki jenenge gak apik. Wong kudu meneng, dikek nikmat Gusti Allah menengahi, gak apik tambah. Sing apik ya ngucap zikir alhamdulillah. Wong iku lho meneng. Buktine apa? Ana mang dhewe mangan ana tanggane gak tolo. Iki jenenge gak tepat. Dadi wong meneng iki kudu ngerti panggonane. Wong kulo meneng, buktine apa? Medhok tanggane gak nyopo. Saking menenge gak tepak ngono iku. Gak iso ngerti situasi dan kondisi. Wong meneng iku apik tapi kudu ngerti situasi dan kondisi. Memang apik tapi kudu ndelok cak-cakane. Soalnya agama iku nata, apike kaya apa mboten kok repotno. Wong seneng wong sing jaga lisan dikangeni swarga. Ngeten iki ngomong gampang, praktek angel. Jaga cangkem niku angel iki. Kabeh ngomong iso, tapi kadang angel, tapi monggo dipun usahaken. Nomor 3, wong sing dikangeni swarga, golongan yang dirindui surga jarene Kanjeng Nabi, wong sing seneng ngekei panganan marang wong sing kelaparan, termasuk nang fakir miskin, anak yatim piatu. Dalam arti wong sing seneng sedekah, as-shadaqatu tadfa'ul bala, sedekah itu iso nolak belahi. Sadurunge kena belahi ya sedekah dhisik, gampangan ngoten. Terus kena belahi sedekah. Ya wis kadung, padha karo wis tiba, kata dhewe sedekah wis kadung. Sedekah dhisik supaya cek selamat. Sedekah dhisik supaya cek didono Gusti Allah teko balak. Dene kok tiba temenan. Ya muga-muga ae Gusti Allah itu jaga sampeyan dari balak yang lebih besar. Contohnya sampeyan sadurunge berangkat kerja, ngamal dhisik. Data ndungone tengah dalan bani sampean bocor, sampean ngurang-nguri. Ya durung karuan Gusti Allah gedeng niku. Sapa ngerti kok menawa anane bani sampean bocor, Gusti Allah menyelamatkan sampean dari bahaya yang lebih besar. Sapa nang ngarepe sampean jarak 1 kilo ono kecelakaan. Umpamane sampean gak bocor bani, ya sampean iki dadi korban. Mulane Gusti Allah kekai bani sampean bocor, iku mungkin Gusti Allah menyelamatkan dari bahaya yang lebih besar. Paham tak? Nomor 4 sing terakhir, wong sing dikangeni swarga niki dawuh Kanjeng Nabi ing hadis. Wa shaimi fi syahri Ramadan, wong sing poso wonten ing wulan suci Ramadan. Kados ngeten iki, mugi-mugi mawon kita sedaya termasuk wong sing dikangeni swarga. Amin Allahumma amin. Nomor 4 wong sing poso ana ing wulan suci Ramadan. Poso niku diwajibno marang wong sing beriman. Dari Gusti Allah, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Diwajib wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan atas orang-orang sebelum kamu agar kamu bertakwa. Tapi umatnya sadurunge Kanjeng Nabi, menungso sadurunge umat Kanjeng Nabi niku nggih diwajibno poso. Mboten kok umat Kanjeng Nabi tok, tapi sedaya umat Nabi mulai Adam sampai Nabi Muhammad itu nggih posone. Tapi pelaksanaan poso iki ana apa? Wulan pinten? Quran hadis mboten jelasaken secara rinci. Pokoke ing Quran dijelasaken poso niku nggih diwajibno marang wong sadurunge umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi mawon amal ibadah kula panjenengan sedaya iki diterami dening Allah Subhanahu wa taala.
dosa-dosa kula panjenengan sedaya disebut-sepunten dening Allah Subhanahu wa taala sehingga nalikane kita keluar dari bulan suci Ramadan masuk bulan Syawal dan seterusnya sudah bersih suci laksana bayi yang baru dilahirkan. Amin Allahumma amin. Lir kadya kaya bayi ingkang sampun dilairaken. Mugi-mugi mawon Gusti Allah menjaga kula panjenengan sedaya dari penyakit-penyakit yang berbahaya termasuk pandemi virus corona yang saat ini sedang melanda di belahan dunia. Amin Allahumma amin. Nanti kula cerita tak baleni maneh enten cerita biyen niku ana wali sing saged ketemu kali wabah penyakit. Salah sedine dina wali niku ketemu wabah penyakit, segerombolan wabah penyakit. Ditakoni wali, "Sampeyan jang nang ndi?" "Aku nang negara Damaskus, nang kota Damaskus." "Berapa lama?" 2 tahun, 3 tahun. "Berapa korban?" 1000 korban. Lajeng ngoten niku langsung nang gone Damaskus. Cara 2 tahun, data sing mati 50.000. Wali niku wae ya heran. Lah iya, biyen kok 200.000, sing mati 50.000. Gak tepak iki penyakit iki. Lajeng Gusti Allah niku mempertemukan kembali 2 tahun kemudian. Ketemu maneh, ditakoni karo waline Gusti Allah niku wau. Penyakit, apa penyakit era Mesir? Sampeyan jare biyen ngomong karo aku, mateni wong ku 1000. Tapi apa kok 50.000 kurbane? Sampeyan gak tepak kok cara dhewek ngoten. Nggih. Leres panjenengan kula diperintah Gusti Allah mateni wong 1000 lantaran aku. Tapi sing 49.000 niku mati gara-gara karena terlalu panik yang berlebihan sehingga mereka mati semua yang 49.000. Jatahe 1000 tapi sing mati 50.000. Sing 49.000 gara-gara terlalu panik yang berlebihan. Maka oleh karena itu kepanikan yang berlebihan itu bisa mendatangkan separuh dari penyakit, sedangkan ketenangan insya Allah akan mendatangkan separuh dari obat, dan kesabaran insya Allah akan mendatangkan separuh dari kesembuhan. Pramila untuk menghadapi virus corona jangan terlalu panik yang berlebihan. Ya ojo nantang penyakit, nantang penyakit itu gak apik. Contohnya, wes aku gak wedi corona, masih corona gak wani nantang aku, gak oleh ngono kuwi jenenge sombong. Nantang yo gak apik, wedi sing keterlaluan yo gak apik, tapi tetap waspada dalam arti berusaha semaksimal mungkin. Contohnya kebersihan tangan dan lain sebagainya, termasuk donga marang Gusti Allah. Kekaten yang sakit dalam aturaken, kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Aku qouli hadza wa astaghfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.